ana ning alun-alun. Ndene alun-alun. Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti Siwa Ngastinagara kuwi sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura. Aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Ngarungkut madangi pepeteng penggali paduka anak Prabu Ngastina, Nger. Anak Prabu Duryudana. Tuwin kula mboten ngrembak perkawis kedaton. Agengipun kula mboten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina. Namung wonten ing madyaning pasewakan menika istunipun kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Perkawis menapa Yayi? Mboten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning Pasewakan Agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Yayi Prabu menika emut. Mejinipun Yayi Prabu menika kemutan. Lan sakmangke boten perlu dipun emutaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging-daging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak Baladewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu Yayi. Menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Sarananipun paduka kedah manunggal kaliyan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga nipun badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging-daging. Kula lan Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga. Ning wiwit biyen tekan saiki, wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos traprang. Pandhawa menika kula anggap satru mungking sangkraan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalendra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrentah, moh diprentah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sepo ingkang dados gegembolaning raos kula. Inggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten. Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu yang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelambahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten panggrimin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun, nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesang ingkang pundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci, sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan brana picis, kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana, Koko Prabu,
ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung rasa waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso. Menapa to sahabatipun kula nggadahi raos kuwatir krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabuning Ngastina. Dan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana boten nggadahi kamukten sak kadang kadihan kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa Budidaya gayuh wahyu ora tau kelakon, ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titaing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput, ning dewane sing banjinde banjiladan menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa timban jinde, yen Kurawa timban jiladan, wila adalah jagat dewa Bathara mangripi Yayi. Kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos denganti Kyai Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata. Nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke sedalu muput mboten wonten pedatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Dumrawi ingkang raka ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten omah aneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa, pamya Pandhawa menika manjing wana, tartemtu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi lan para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalendra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yayi. Dados tiyang gesang wonten alam padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalendra ingkang sugih, tumuli rupian-rupian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng ngersanipun dat Kamur Wengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur ngersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe baring tedusan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng Kang Putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Blokasuta. Pancen kula meri lan kamuktanipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawa lulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair, ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa.
Sinten sing kula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang kula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing genthong umos tegesipun boten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika, wondene wonten lepate ngatur kula Diagung Pangaksami. Oh Duna, wonten dawuh. Tuwa Duna, wonten dawuh nggih. Menapa inggih menapa dipun ngendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun. Ah, gondok blegucuk swalu gembol. Somarante hawala. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine bancilatan. Sing bancine bancilatan kon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo orane niku kula gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Merga kabeh niku kula paringake wangsane ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula westani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Ngidak-idak sirahe Begawan Durna. Sampeyan lupute kalih kula. Ah, nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampean. Kasar mawon sampean yo ngarani kula sapenake dhewe kok. Lha nuwun sewu. Kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, kan? Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Kan? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru padake tambal ban. Lha nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murid nampa ngelmune Begawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan Sukalima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu tekan Sukalima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung wuleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantusani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Adan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa 100 Kurawa. Sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak
tak wenehi atosing balung kuleting kulit. Sendika menemban kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan 8:30 durung ana wong. 9:30 ming citraksi karo Durmagati. Niku do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi saka 5 do Ciliwi, ora jajal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji iki kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Dok sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone ning jero. Ayo betah wae. Nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para Nerpati Punggawa Nayaka kabeh sedeku mari telu, ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya bola-bali melu Pasewakan Agung Negara Pandhawa. Ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, nayakane rung ana. Wis dina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta lo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe wah. Anggres jame kudu ngiringi sang nata lenggah jampar ya do lenggah kabeh, ora ana sing cemuit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong naboni kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh, seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, sinden Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mamah. Pancing jam. Nggih. Lho, ngandha. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Wah, lah pripun wis sopi? Kondhanai pira nek kaya ngoten iki? Nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngalahke kali kula. Ning Mang Tintinge awak sampeyan piyambak, Mang Tintinge kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Dik. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mengkari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku papak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mangko srawunge ya cilik karo pendhita karo Brahmana ing mapana ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Kurawa. Kula ora ngene ora jegos. Ning sampeyan niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki ming matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho, nuwun sewu nek carane kaya ngeten iki sampeyan tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampeyan dhisik. Sampeyan sing ngidak-idak kula. Sampeyan golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai. Ning sampeyan niku gurune Pandhawa Kurawa napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampeyan ngalani sing elek? Nek ora ngoten iki ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut ki mawon ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan.
Pamalaryo wonten dawuh niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine wong sampeyan teng slumong sapenake dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane kok sing marahi nek marahi ora. Nek ra duneke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek mudun cawe-cawe kok ora bisa. Sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Ah sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku ora. Wela, nggih. Iso do meneng ora? Nggih. Yai, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka selaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah tuwin panggresula. Samenika ngaten. Petanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Nggih. Petanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak tuwin boten badhe sekecul nggadahaken panegari Ngastina Yai. Nanging kados suwanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena ila jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Yai. Mbok menawi suwanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumuli katimbalana. Wigatisipun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawaleksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Kedahipun dipun emutaken lancur Pandhawa menika Yai. Ora bulenggah ingkang langkung prayogi. Kawula nestaken dawuh. Ana Hanung Hanindita. Bocah mursid isa mikul dumendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala Padhararja saprabda munggir cah bagus. Nunamit pasang kaliman tapi tinebina ngiloduni dumawaing tawang tuwang wa Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng wa Prabu Ngastina ndak tampa nggih cah bagus ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayoga nunggon ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina nuninggih wae sampun boten kirang prayogi pisamanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggih cah bagus Padhararja saprabdamu. Slamet Pakdi. Nering sambikala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu Tampanana, tak gegem ndadekake jimat. Pancawala anakku lanang Padhararja saprabdamu. Nuninggih wa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa. Pangestune wakmu Mandura Tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Antasena Padhararja saprabdamu. Pangestune Pakde Bule, hus. Lah piye? Antasena. Ana dawuh apa Pakde? Aku ki ratu Nalendra Mandura, jenengku akeh, Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Nampa Krasana, kok Krasana Karsana lan sak piturute, kuwi jenengku kabeh. Aja nyebut bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pakde, nek aku ora entuk nyebut bule. Nek bule ki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ngendi-endi nek nyebut sampean ya bule. Ewadine mengko aku ora entuk diparengake nyebut bule ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balenono ping 1000 ngas. Malah bulah bule. Oh iya ya lali aku. Lali. Bektiku katur Pakde Mandura. Tak tampa pangestune awakmu Mandura Tampanana ndak gegem ndadekake jimat. Wayah Mas katuran karaharjan nggih. Nggih, Eyang Patih wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Eyang. Inggih kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh Mbah. Slamet tekaku, bektiku katur ya Mbah. Inggih, kula tampi nggih. Ah, putuku Pancawala Padhararja sapratamu nggih. Eyang Penemban Soka 5 wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa. Putuku Cah Gagah Cah Bagus Antasena Padhararja.
Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane. Ora, ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Sepi. Panjen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tak elekke. Lek ngelekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho, sithikane kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge. Kowe engko cemburu. Mau tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Pancawala, wonten dawuh Antasena. Ana dawuh apa, Pakde? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Ngrandu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggawa aku. Iya, Dimas. Wis kek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning Ngrandu Gumbala mau. Iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali ing Kanjeng Prabu. Ya, sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala, wonten dawuh wa eneng wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Nggih. Teng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepengin sanget sowan Paduka Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang wong kalih estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya, gage matura wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa Paduka Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah Paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa Paduka Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali Paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan, ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya, Dimas tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye? Nek wis nidini ati ngene iki kudu apa-apane wani, padangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung rasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan nggone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakde-pakdeku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak
uruping damar saumuring jagung aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terna. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi Kurawa, Siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Lah aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde mengkari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Kok Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padang, gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to wenehke dampare ya wis kene, sampean lungguh dampar, medun saka dampar, terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku meng lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara, iya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho Ngger, ingkang ngendika menika ingkang duweni kekiyatan. Bocah srogal-srogel ning Nyemelangi. Wah, ring jagung Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken? Sebab menawi boten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Ora yo ngono to, Ngger? Heeh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Ger, pados kontrakan anyar mawon, Ger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika ngantos Antasena menika ngamuk. Oh, bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika mah nggih damel geger wonten negari Ngastina. Sinten ingkang badhe nampahaken kridanipun Antasena? Oh, Nyemelangi, Ger. Menika Nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Lah napa-apa tumun ing atase Nalindra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Boduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwangunan dhateng Antasena menika. Oh nggih, ngestaken dawuh. Dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenten ana ning alun-alun. Ndene alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti Siwa Ngastinagara ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura. Aku wis nggawa glugu tak nggo ngeceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan wis metu njaba dhisik aku sing tanggung jawab aku sing bakal mene wangsulan karo kowe negara diwenehke Pancawala apa ora ya ning ngono aku nyuwun pamit metu njaba ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pakde aku nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pakde Mandura aku nyuwun pamit yo Antasena sing ati-ati Mbah Pakde aku njaluk pamit ya inggih nggih ngatos-atos Simbah Durna aku nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik yang penemban kula nyuwun pamit ya Pancawala ora sandadak kuwatirke mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo Pancawala aja kaya bocah cilik. Damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke merguguk muta wadon boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya. Nun inggih ngestaken dawuh. Boduna wonten dawuh Nger menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa nanging menawi wonten akalipun sumangga bapa penembaning Sukalima oh inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Dimas Kartomarma wonten timbalan budhana kang padha sebo jeneng ingsun Arsa Kundur Kedatun kawula nun paramadal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma
Najan kuwi kadangmu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe. Tak ajange jembar apa Pakde. Nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu Parasata Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat karo aku tibantangan pecah siramu. Jajal-jajalan Pakde menang sapa? Anak karo wong tuwa. Mundur! Mundur! Pakde Durmagati, Antasena, mumpung iki dulung Patya gegel, kowe mundur. Mundur piye? Mundur ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak Kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dhewe emoh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti ora aku sapa? Pakde Durmagati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hai! Bajigol apa-apa. Edan. Modal. Modal. Ayo nggawa gaman. Oke. Baca sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkol ora kowe. Wah. Edan gak apa-apa. Baca bendho sirahmu Diwana. Wah! Wedan. Glaji ndasmu. Tibakno. Kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi soal wani kalau pademu sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang kalau pademu bumi langit tanggep. Aku tobat nger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapakke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali.
Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Engko nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dadi patih. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, pengen slamet, Pengen. nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngene ya. Isin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Ya, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya. Sengkuni Dalem Pak Guru. kelas pira, Lik? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten isa Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Aisine Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentok. Ya wis apa-apa. Mentok. Sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang. Nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentok. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Tak ajar kowe, Mboten Pak Guru. bandem saka kene. Sini. Hamba aja ngetak ana kandhang. Wae. Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina. Lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semenake? Takkan. Kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak teng iki niku ora ya pirang-pirang kita Dik Patih. Takkan dani mung Dik Patih aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. Tak kandhani mung rupamu. kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ra iso meneng Dur. Anggere meneng dibandem mangrupamu angi sini. Dur sasana lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cah Bagus. Maju Antasena Patenana. Mentak mong. Kowe kok gek maju Dur sasana. Musuhe Antasena pateni. Mentok. Ora gugu karepe dhewe ora Mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijawab pajapu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak. Lah nggih, kula ya gumun kok.
Kula kok ya iso dadi ketiban watu kok ya iso mentak-mentak. Mangrupam. Oh, nek ora ngados sekasa segor kosone mboten adawa. Oleh bantum saya banter. Aku ya gumun lek kok dadi diktoyo temen. Mangrupam ayo ngono atone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso ngrekoso mboten ndelek soalé. Munya. Oh, manus-maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lalat Antasena tiban cundha manik mbok dadi ngomarake. Wah, manus-maning jajanan sekretaning bawana iblis lalat. Wah, menungso ratatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nang lomba dadimu waras. Setan alas. Lele iki nenggolo kok malah tangan kowe. Nenggolo iki ampuh. Nek nggo mateni wong radi dosa ki ora gelem mateni, Wadi. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Emoh. Lho. Tomo piye? Emoh kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk. Ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kami tuwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, sengkune cegate kaya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo Mbah, iki ora guru karo murid, denguk sing apik. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboning Ngastina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantiranipun Kyai Antisura. Terus kepraboning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggir Pancawala menapa anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Antisura monggo. Trale wiwit dipun obahaken. Suku dipun obahaken mangajeng mamburi. Satemaku mrenceng konang rante. Saya dangu. Saya banter nggih ngobahaken trale.
suku den sendal rantai pedhot parandene ora nglenggaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu mancing alas sang Antisura.